Hãy
Sonang idung-idungku Purwa Wacana kang kapisan nyuwun mring Gusti mugi Gusti amberkahana pahargyan ratri puniki. Ilahing awik namastu namasidam awik namastu silat mriwang jagat karana sirantandha kawisesaning bisana sono sinawung langen wilopa estumaksi lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katula tetela tulat mrik labding paradya winursita upama parameng niskara karana diya tumiying jaman purwa wini sudata ingkang dinama dama pinarti tameng lalata mangkiya tekap wasananing gupita tanmun renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung hanggung panggeng panggunggung sang murwengkata Anenggih nagari pundhita nyemangke kang minangka dadya purwakaning carita ya ingkang kaeka adidasa purwa basa ika marang sawiji adili luwih dasa werdine 10 purwa marang kawitan isinajan kathah titahing jawata ingkang sinangga ing pertiwi ing kasonganing akasa kasorotan Sang Hyang Bagaswara tuwin kasenenan Sang Hyang Candra miwah ingkang kapicing samudra laya tuwin kabegebeng ing muara kathah kang sami anggana raras nanging adi-adining garpa kuwita ora kaya sawiji kaya adeking nagari ing Maespati pramila negari Maespati pantes kinarya bebukaning carita awit pranyata negara Maespati negara ingkang jangkep lamun to kacandra mawi panyandra panjang punjung Pasir Wukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karto Raharja basa panjang tegese dawa punjung tegese dhuwur sepirata yen ta cinengkala dawaning praja tuwin inggiling negari pranyata engko namung panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane Pasir Wukir basa pasir tegese samudra, wukir tegese gunung. Mapene to kacandra, tanceping kedaton ing negari Maespati kinapit pegunungan ageng. Ngananaken tuwin ngiringaken karang padisan ingkang sineling-seling pategalan tuwin pasabinan ngayunaken samudra laya mangku pelabuhan sak kelangkung ageng. Agema Soripah basa Gemah kathah sanggiya para kawula nangkuda ing sami lumampah dedagangan lelayaran
ingin nindakaken pakaryanipun suwang-suwang rinten pantaraning ratri kaya tanana pedhote. Maratandani yen to sedaya anggenipun tumandang karya sakalis saking pakartining Durjana Juti. Dene basa ripah kathah sanggiya para kawula ing sami mapan wonten ing nagari ing Maespati ketingal eca manahe kawula alit. Wilawit saking kathahing para kawula ing sami cumandhak wonten ing negara Maespati temayen Kacandra anggene ngedekaken Bali Wisma ketingal jejel riyel tepung tritis adu cukit tumpang blandar ora mukal yen to papan jembar ketingal rupak awit saking kathahing para kawula ingkang sami ngiyup ngayom marang kamulyane wong agung ing ngasta pusaraning praja ing Maespati. Candraning negara ing Kacandra Loh Jinawi nggambaraken yen to Siti Pasabinan miwah pategalan ing negara Maespati mujudaken lemah ingkang subur. Mila datan mokal tanem tuwuh ingkang dipun tanem dening Sanggya ora mung Narakisma saged gesang kanthi ijo royo-royo miwah saged mijilaken misil ingkang andayani tumraping Sanggya para kawula. Dene Candraning Negara Karta Raharja basa Karta awit para kawula ing Karang Padisan ing sami nindakaken namung Narakisma miwah ingkang sami ngingah iwen-iwen raja kaya wujude Maesa lembu miwah ayam sarta kambangan aglar ing pangonan kalaning Wancirahina riwu sing Wanciratri sami wangsul wonten kandhangipun sowang-sowang. Dene tegese Raharja awit sedaya para kadang sentana miwah Sanggya para mantri Bupati Nayaka ugi Sanggya para prajurit sumrambah para kawula dasih wis ketingal gumolong ciptani manunggal rasa lan karsani katon guyub rukun sahiyek saekwa praya awit manunggaling Sanggya para kawula tuwin para satriya pangembating praja ora mokal yen to bisa nuwuhke daya kekuatan ingkang linuwih ingkang tumanjanipun andayani tuwin anjalari negara Maespati ora gampang ketekan mungsuh saka manca negara ingkang niat badhe nguyak-uyak jumeneng Narendra ing Maespati tuwin gawe kisruh ing praja Maespati ketingal gumolong ciptane manunggal rasa lan karsane wong sak negara Cinekak Panyandra kawontenan tata gelar tuwin tata rakiting tanceping kedaton ing Maespati alenggih sinten to dasa namanira Sinarendra dasa werdini 10 nama marang jejuluk wong agung ing negari Maespati keparing jejuluk Prabu Arjuna Wijaya. Prabu Arjuna Wijaya lamun to Kacandra Narendra ingkang jangkep candrane Narendra ingkang ketemu Candra candraning nata aratu dandang asipat jangga kuntala manik janget kinatelon gleba pinusul sari sinajan to saringanipun persasat Bambang ewa semanten luhuring pamisesanipun tuwin agenging Prabowo
kawingguhan kasektenira Sinarendra persasat bisa merabawani wong sak arat jagat pramudita. Ora ana Narendra ingkang digdayani persasat bisa ngungkul-ungkuli Narendra ing Maespati. Jasaripun Prabu Arjuna Wijaya menawi duka yasinipi mangunti Wikrama satemah dadi raseksa ingkang sak perbata suta gedene tegese sak gunung anakan baune dadi 1000. Mila kalokengrat yen to Prabu Arjuna Wijaya uga wenang kasebut Prabu Arjuna Sasrabau. Kocapan ujuri sajuga Prabu Arjuna Wijaya kepareng miyos siniwaka lenggah wonten telenging dampar kencana alemek kasur babut permadani sinulam rinenda kencana sarwi mengkeraken Sanghyapa Abdi Dalem kang sami ngampil upacara nata banyak dalang sawunggaling kacumas Hardawalika kutuk kandil kang sarwa kencana ingkang kepareng abiyantara anenggih punika warnanira patih kekalih patih nglebet kalian patih Jawi utawi patih tengen patih kiwa. Patih tengen dumunung wonten astanipun Sang Rekena Patih Suwanda Yuri Sang Sumantri. Patih kiwa dumunung wonten astanipun Patih Rata. Kekalih nyuwus ngabiyantara caket kalian palenggan dalem Sinarendra sarwi mengkeraken Sanghyapa para mantri, bupati lan nayaka. Lenggaira Sang Rekena Patih Suwanda miwah Sang Rekena Patih Surata muga tumungkul lir konjem pertiwi tan wonten ingkang dipun tenggo kejawi namung dawuh dalem Sinarendra. Teratak pagelaran kinebaan Sanghyapa kawula ing sami nangkil semanten ugi madyaning alun-alun kebak Sanghyapa kawula ingkang sami gantung Maraseba. Kocapa wis dumugi Titiwanci Sri Narendra kepareng medhar sabda kang kinarwa pratandha ana swaraning bendi mangungkung wonten madyaning alun-alun murwani hor kang sami Maraseba candraning Pasiban Jawi lamun kacandra kaya gabah dinteri riwu sing sumekta jajaran kang tinggal medal rumiyin prajurit ngarsa caos pakurmatan sigara ngelaken sujala ageng punya marambah-rambah sinawuran swaraning gong beri kang tinatap gegunturan bengkah-bengkah no jagat mung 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 jalek para kanca dodok kanca jajari kanca pendak kanca ngangsek kanca pendak kanca ngangsek kanca pendak kanca maju kanca dodok kanca jajari sak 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 sak.
Sri kawuryan kang aning pasewakan para paglar kang samya nangkil tanono kuciwa raras abro busananira Sangya Mantri Bupati Meyang Nayaka Sri Tina ning pasewakan busana maneka warna sebak puspiting Budyana yang panjreng sarma rukma ranggeng manik Narawata abro prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lirki lat sisiring dade wimbuh kegondo minging katiuping ruto mondo
Yo tori sedeng siniwa Moho Prabu Arjuna Wijaya Pratisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntarang kuntarang Mas Retno Yayah Juwang Bathara Asmara siniwoneng kayangan Manik Antaya Narendra arum ngandika Narendra arum ngandika Hyang Suksmantara Manik suwani abdi dalem kepatihan sakloron ingkang kepara caket lan palengganing sun antarane Suwanda karo Surata Raharja nggone rasuwan ngadhep ana ngarsaku Suwanda lan jeneng sira Surata kula nuninggi diwaji bilih paduka keparing ndangu dhateng piswanipun ingkang abdi kepatihan sowanipun ingkang abdi pun Suwanda kalih saking sambikala nuwun dereng kemawon ingkang abdi nampi dawuh saking ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun keparnga ingkang abdi nyaosaken sungkeming pangabekti sayogi kunjuk sandhaping pemodo mawantu-wantu sinuwun ya Suwanda tak tampa ndadekke suka gambira rasaning panggalih dupi jeneng sira nyaoske pangabekti sumungkem padaning sun kula nuninggi ora liwat amung lumuturing astutining sun tumrap marang jeneng sira Suwanda kula nuninggi sabdanipun Gusti kula ingkang sinuwun kula tampi tangan kalih kula pundi wonten mestaka ndadosna jimating gesang kula ya prayogakna nggonmu ngadhep ana ngarsaning sun Suwanda kula nuninggi sampun boten kirang setunggal menapa sowan kula sinuwun dene jeneng sira Surata semono uga Raharja nggonmu ngadhep ana ngarsaning sun kula nuninggi kalih saking sambi kula pisuwan kula wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung sembah pangabekti kula ingkang kunjuk wonten ngarsa paduka ya ingsun tarima
ora liwat lumuntring ngastutining sun tumrap marang jeneng sira. Kula nuwun inggih sangeting pamundi kula. Sabdanipun Gusti kula ingkang sinuwun kapundi wonten mestaka rumeseping ngerah daging ndadosna teguhan kayuwanan mewah ndadosna jimating gesang kula. Prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang setunggal menapa. Sawise satata lungguh suwanda lan jeneng sira Surata. Marmane rikalenggan iki jeneng sira tak dawuhi supaya nyaket palengganing sun. Lamun rinasa kaya dene mirunggan ingsun paring dawuh marang jeneng sira. Mligine sira suwanda kula nuwun inggih wonten pangendika ing adawuh sinuwun. Waleh-waleh apa? Pancen kepara nyata bakal ana dawuh ingkang maligi. Bakal ana dawuh mirunggan tumrap jeneng para. Ingkang kudu daya-daya kok tindake. Awit lamun to kabeh ingkang dadi dawuh timbalaning sun samengko ora tumuli ditindake. Iku yektine ingkang nandhang utawa ingkang ketaman rasa gela kuwi dudu panjenenganing sun. Ingkang nandhang gela rasaning penggalih kuwi pepundhenmu Gustimu putri Yayi Dewi Citrawati. Mula kang saka iku Surata sinajan kowe ora wenang nampa dawuh ing rikalenggan iki, nanging ingsun keparingke melu krungu perkara sabda lan dawuh ingkang nedya tak dawuhke marang Patih Suwanda ya Sumantri. Kula nuwun inggih sumangga kepareng dalem Gusti kula ingkang sinuwun pilih keparingipun nedya paring dawuh dhateng Kakang Kepatihan Kakang Rekyanapati Suwanda. Kula sumanggaaken wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun. Surata iya Suwanda nuwun wonten pangandika ing adawuh. Mula rening ingsun nedya paring dawuh marang jeneng sira. Prayoga jeneng sira kepara maju anggonmu lungguh ing pamrih supaya bisa kanthi cetha nggone mirengke kabeh kang dadi dawuh timbalan ingsun. Aja nganti ana perkara ingkang karempit ingkang ora bisa kok tampa kanthi cetha mundhak ing mengko ora pratitis nggonmu nindakake kabeh dawuh timbalan ingsun. Kula nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh maju iki dadi pisuwanmu. Amurwani gatining carita carita ratri puniki ambon tanedya mulang muruk tan liyan mung nedya asung palupi mula kowe tak dawuhi supaya caket karo papan palengganku. Mbok menawa ora cetha nggonmu mirengke utawa ngrungokke. Kula nuwun inggih sinuwun. Merga kaya ngono kuwi ana sabab musababe.
wonten perkawis menapa? Mestine kowe ngerti. Nek umume wong watuk ki ra yo mung seminggu rong minggu. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Watuk awete ora jamak. Wis ora kurang-kurang. Tetombo werna-werna wis mul isih. Rasane dadi kaya upamane pinuju ingsun miyos siniwaka kuwi ganggu gawe. Kula nuwun inggih. Lah iki prayogi sak dumuginipun kemawon. Lah iya ya kabeh iki sak tekane. Ning rak ya nek upamane dienggo guneman ki gatel nggon gondang rak ya njudheke wong. Kula nuwun inggih. Ning piye kok rungokke rak ya cetha. Ih. Sak kelangkung cetha. Ya syukur. Ya ming kala mangsane iki jroning rembugan sok kaya ora kena diampet merga kene iki kaya ana sing itik-itik ngono. Kula nuwun inggih. Nanging mboten namung paduka piyambak menika mila kathah ing sami ketaman watuk pilek menika kathah. Oh ngono. Kula nuwun inggih. Ya. Lah yo senajan upamane pas pinuju watuk utawa pilek ning nek ora pinuju duwe gawean ingkang wigati ora apa-apa. Ning nek upamane kudu ngadepi para kawula akeh harak judheg rasaning penggaling ingsun. Kula nuwun inggih. Ya di ngapura upamane tak selingi nganggo watuk mboten dados menapa. Surata wonten pangandika ngadhawuh. Kowe tak keparengke mirengke dawuh ingsun. Kula muni nggih sedika ngestokaken dawuh. Kowe kok ya melu-melu kowe. Lah iki estunipun mboten namung penderan dalem ingkang nandhang kados mekaten. Kula muni sampun antawisipun 3 wulan dereng mantun-mantun. Oh ngono. Ya syukur nek ana kancane. Ya sesuk do golek tombo bareng-bareng. Kula nuwun inggih. Syukur nek kowe ngerti tombo sing tijab ki apa ngono. Nggih, namung nembe mireng saing kanca. Watuk menika menawi sampun dangu, mboten mantun, dipun jampeni menapa-menapa mboten ical, menika lajeng dipun deresaken lumbu. Utawi dipun deresaken sente ngaten. Sente iki apa? Lah nggih, tales ingkang werni menapa wujudipun, rupinipun wulung ngaten menika. Oh, kaya ngono kuwi. Kula nuwun inggih. Menika sok lajeng ical gatel-gatelipun. Oh, iya. Lho, ajare sente iki gatel nek nang tangan. Inggih, nanging menawi toyanipun mboten ngaten. Oh, iya. Sesuk perlu dicoba. Wah, judeg tenan aku. Ndadekke bingung ing ati. Kala mangsane kudu ngadepi pakaryan harak kaya sangga rungki rasaning ati. Kula nuwun inggih, yes muga-muga ora pedhot suarane. Inggih. Nyuwun kemawon dhateng panguwasing Bathara. Upaminipun nuwun sewu dipun raosaken nyekrik-nyekrik gatel aji kangge dehem sak mboten-mbotenipun. Iya. Ingkang wigati Suwanda, kowe tak timbali. Wale-wale apa? Gustimu putri Yayi Dewi Citrawati murtah marang ingsun. Darbe panyuwun. Dene panyuwune diajeng Dewi Citrawati ora ana liya kejaba mung nyuwun supaya Taman Sriwedari diboyong ana ing negara Maespati. Taman Sriwedari ingkang wektu dina iki isih dumunung ana ing Kayangan Junggring Sloka kudu diboyong ana ing negara Maespati. Lah sakwise ingsun nampa
rembug utawa panyuwune Gustimu putri kang kaya mengkono iku mau. Sayekti kaget rasaning panggalih. Lah kok dadi diajeng garwaning gak mopo garwaning sun kang banget tak tresnani Yayi Dewi Citrawati darbi penuwun ingkang kaya mengkono lan penuwun ingkang saka pandugaku lan saka rasaku ora gampang nggonku nuruti inggih nanging jroning ingsun ngrasake utawa menggalih perkara iku mau ingsun banjur kengetan yen to kagungan abdi yaiku jeneng sira jeneng sira iku wiwit ngabdi ana ngarsane ingsun upama tak pasrahi apa wae mesti bisa ngrampungi tak pasrahi apa wae mesti bisa paripurna lan kanthi pratitis nggonmu nindakake kewajiban kula nun inggih nanging boten namung kula sinajan surata inggih pratitis anggenipun ngestokaken dawuh dalem iya panjenengan para nyata surata ya budidaya kabeh dawuh timbalan ingsun dirampungi kanthi becik sasi kepungkur surata tak pasrahi takon golek kiket ya nyatane entuk mongko iki jarene wis pesenke meneh ngono surata kula nun inggih sampun boten perlu waspatos menawi perkawis iket mangke kula ingkang sagah budidaya menapa ing dados kersa paduka iya aku percaya karo kowe nah iku bali ning rembug ngarep Taman Sriwedari kudu diboyong lan saka penemuku ora ana abdi Maespati liyane Suwanda ya jeneng sira ingkang bisa nindakake kewajiban iki ora ana pawongan liya ingkang bisa kasembadan muter Taman Sriwedari saka kayangan tumeka ning Maespati kejaba mung sira mula kang saka iku wanter dawuh timbalan ingsun marang kowe kudu kowe bisa boyong Taman Sriwedari saka ing kayangan tumuju ana ing negara Maespati kagiatri sang kapirang rinangkul kinempit kempit yekore sang Suwanda angling rasaning tias lamun ambadalo dawuh sang Sri Naranata aluwung parateng lampus kocapon nalika semanten raos sing panggalih Sang Renopati Suwanda kejut njula kepati sak sampunipun nampi dawuh dalem ingkang sinuwun bilih Sang Renopati Suwanda kadhawuhan supados muter Taman Sriwedari saking kayangan Junggring Sloka dumugi wonten ing negari Maespati dereng ngantos kawiyos pangandikanipun ingkang sinuwun tuwin kawijil unjuk aturipun Sang Renopati Suwanda kocapo sawetawis raja palerean utawi raja telukanipun Prabu Arjuna Sasra ingkang yektosipun kathah sanget cacahipun nanging ingkang sumengka minggah wonten madyaning panangkilan
namung setunggal. Salah setunggaling raja telukanipun Prabu Arjuna Sasra anggenipun sumengka minggah wonten Stinggil Binaturna awit ngraosaken randhat anggenipun sowan mila ajrih nampi dukanipun ingkang sinuwun sigra tantoha minggah wonten Stinggil Binaturna miyak sebaning sanggiya para kawula ingkang sami marasoan cipta Hirengganira Ekaca piyak aku njaluk dalan njaluk dalan Ekaca piyak Tan Pantara Gya lumarap Sira risang palereyan palereyan kupuh kang tanpa ingandikan kadereng denya amara sipa tumanduk yang yun mangarsa sang yun mangarsa ora bakal sisipan duluku ingkang sumalonong ngabyantara ana ngaresaning sud Yayi Kalinggapati Raharja Swanmu Yayi Prabu Kalinggapati jagat dewa Bathara kali saking sambi kula pisuhan kula wonten ngersa penyerahan dalem Koko Prabu Arjuna Wijaya nuwun dereke mawon ingkang rayi nampi dawuh saing ngarsa paduka kepareng kula nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping padha mawan tuantu kawula nuwun Yayi Prabu Kalinggapati ya tak tampa jeneng sira nyaoske pangabekti marang ingsun ora liwat lumuturing astuti tampanana dat kapundi sabdanipun Koko Prabu kula pundi wonten mestaka dadosna jimating gesang kula parayuga nunggu mlungguh sampun kirang setunggal menapa sawise satata lungguh bayana wigati apa jeneng sira Yayi ora tak timbali sumengka minggah Stinggil Binaturna
Koko Prabu waleh-waleh menapa? Anggen kula sumengko lajeng minggah wonten Setinggil Binarturna minggah wonten ing panangkilan. Wonten sanes kejawi namung anggen kula ngraosaken randat anggen kula sowan. Mila mbok bilih wonten dawuh saking Resa Panjenengan dalem. Kula daya-daya saged nampi. Kanthi mekaten dadosaken lega raos ing manah kula. Mila sowan kula ingkang tanpa katimbalan lajeng abiyantara menika mbok bilih alit damel kejoting penggalih agengipun boten dadosaken sarjuning penggalih ingkang rayi nyadong pangaksama Koko Prabu. Ora dadi baya ngapa Yayi Prabu Kalinggapati namung wae sawetara prayoga nuluwi dhisik nggonmu ngadhep ana ngersanipun Kakang jalaran iki mau pun Kakang nedeng paring dawuh marang Suwanda. Ih, melawi mekaten kula sumanggaaken ngersa panjenengan dalem. Suwanda, nuwun wonten paring dawuh sinuwun. Kepiye? Sakwise ingsun paring dawuh marang kowe perkara nggone muter Taman Sriwedari saka kayangan Junggring Sloka tumeka ning negara Maespati. Apa kira-kira saguh Sumantri tumuli kowe matur? Sinuwun. Ya piye? Wiwit nalika ingkang ngabdi wonten ngarsa paduka kados ing panjenengan dalem ngendikaaken kula dereng nate mbadal dawuh dalem dipun dawuhi menapa kula tentu badhe siyaga anindakaken pakaryan menika kepitang dinten kalenggan menika kula nampi dawuh supados muter Taman Sriwedari ingkang abdi boten badhe suminggah saking perkawis menika ingkang abdi boten badhe ngunduraken rembag utawi ingkang abdi badhe badal dawuh dalem kula sendikani dawuh dalem ingkang sinuwun menawi Taman Sriwedari kedah kaboyong wonten Maespati kula ingkang sumekta ing diri sawiga ing gati nindakaken pakaryan menika. Wah, bagus. Bagus. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepke. Duwe abdi kaya kowe kuwi ndadekke bombong ing penggalih. Kula nuninggi sinuwun. Yen pancen kowe saguh nindakake pakaryan iki aja kok kowe mung mlaku ijen tanpa ruwang nek pancen kowe butuhke wadyabala budalno para wadyabala supaya ngombyongi laku jantramu aja mung 3 bergodo 4 bergodo nek perlu kliwat skop 10 bergodo ingsun keparengke jalaran wektu dina iki jeneng sira nyangkul pakaryan ingkang wigati kula nuninggi lan kejaba para prajurit upama ana kadang raja palerean ingkang bakal nunggal laku karo jeneng sira bantu marang bot kerepotanmu uga ingsun keparengke kula nuninggi mangke tentu ingkang abdi badhe manggi dhateng sedaya para kadang raja palerean dalem. Ya tak sumanggake. Nyuwun pangapunten dalem sewu Koko Prabu. Yayi Kalinggapati piye? Kula menika estunipun dereng dungkap dhateng dawuh dalem Koko Prabu dhateng Sang Renyaropati Suwanda. Mila menapa dipun keparengaken menawi kula lajeng lungsung pawarta sawetawis. Ora perlu ingsun ngambali apa kang dadi pangandikaning ingsun kang wis kawiyos. Cukup mengko rembugan karo Suwanda. Rening Suwanda kasunyatane wis saguh ngestokke dawuh timbalan ingsun. Wih, menawi mekaten mangke kula iki badhe rembagan kaliyan Sang Renyaropati Suwanda. Banjur saguhmu budal besok kapan Suwanda? Iki rening sampun cetha dawuh dalem ingkang paringaken dhateng kula. Benjang-benjang ngentosi menapa
menawi wekdal dinten menika kemawon sampun saged kula wiwiti tumandang karya. Mila saing menika sinuwun anyarengi paripurna sabda dalem ingkang kaparingaken dhateng kula. Titi laksana menika ugi keparenga ingkang abdi swanda nyuwun pamit madal pasilan. Pangestu dalem kula suwun ngayomana lampah kula murih kula saged kasembadan muter Taman Sriwedari sinuwun. Ya swanda. Lelungsen tak bebakali tak kandhani puji rahayu. Muga lebda ing karya. Matur sembah nuwun. Nuwun sewu Kisanak. Sinuwun Prabu Kalinggapati. Kados pundi? Sang Ryapati swanda. Rene ngandika ugi sagah badhe ngestakaken dawuh timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mila swawi lajeng sareng-sareng lumengser sang abiyantara. Menawi mekaten kados langkung prayogi. Koko Prabu keparenga ingkang rayi nyuwun pamit badhe nunggih lampah kalian Sang Ryapati swanda. Murih mangkih kula saged caos pambiyantu. Yen mengkono tak sumanggake. Sampun sinuwun keparenga abdi nyuwun pamit madal pasilan. Ingkang prayitna ngati-ati swanda. Nuwun wonten paring adhawuh. Bareng swanda wis budal. Bareng karo Yayi Prabu Kalinggapati. Rumangsa bombong rasaning panggalih ingsun. Rumangsa bungah rasaning panggalihku. Kula nuwun inggih semanten ugi ingkang abdi pun Surata. Saksampunipun kula ngertos menawi Kakang Patih Swanda sagah ngestakaken dawuh dalem Gusti kula ingkang sinuwun, kula inggih gadah pemanggih menawi mangke sedaya dawuh dalem utawi menapa yang dipun kersakaken dening Gusti kula Gusti Kanjeng Ratu Dewi Citrawati tentu saged kasembadan Taman Sriwedari saged kaboyong wonten ing Maespati. Ya muga-muga mengkono supaya Gustimu putri rena rasaning penggalih. Kula nuwun inggih bebarengan karo mundure Swanda lan Yayi Prabu Kalinggapati tegese wis ora ana ingkang nedya ingsun dawuhake maneh. Kula nuwun inggih ingsun nedya kundur angedaton mung wae jeneng sira kudu ngewang-ewangi Patih Swanda nggone nedya mepak wadyabala kang bakal ngamping-ampingi utawa ngombyongi lakune Swanda munggah kayangan Junggring Selaka nyuwun Taman Sriwedari. Kula nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Dene mengko lamun to ingsun kepareng niti prisa sarta mresani budale Swanda mengko gampang nanging keng baku ingsun kudu angedaton luwih dhisik
Jalaran Gustimu putri kudu prisa marang perkara iki yen to kabeh gegayuhane wis ana ingkang nyaguhi. Kula nuwun inggih sinuwun kula sumanggaaken wonten ngarsa paduka. Pauto Purna sabdanira Sinarindra. Saiki kono nglenggahi sabda Brahmana Raja sabdaning pandhita pangandikaning ratu yekti datan kono wola-wali. Pinindakna tirta kresna ing tumameng drancang seta yekti datan kena lumebek. Lah ing kono kepareng kundura ngedaton tedhak jeluk saking palenggahan. Pindha penganten binayangkari. Wis kondra ngedaton wong agung ing Maespati. Wonten ing Brajanala datan kersa pinarak, wonten Sri Manganti datan kersa kendel. Kersa kendel saktawis sinareng dumugi wonten sak ngajenging gapura Dana Pertapa. Ing kono Sinarindra mirsani rerengganing gapura Dana Pertapa ingkang pranyata ing ukir-ukir Rina Jawerdi. Pucaking gapura kaparingan sesotya manik manihara. Agengira sak klapa katut tabone. Milih ento kasorotan prabawaning Sang Hyang Rawi. Satemah katon mencorong amimbuhi padang sajuru-juru. Riwu sing sawetawis dangu anggenipun lenggah wonten sak ngajenging gapura Dana Pertapa. Prabu Arjuna Wijaya kepareng nglajengaken anggenipun tindak tanpa antara sigra jumangkah anglangkungi kori Dana Pertapa. Tumuju wonten ing teratak bangsal Kencana penanggap ingkang sisih lor wetan. Tanpa antara dangu garwa dalem Gusti Kanjeng Ratu Dewi Citrawati mapak kunduripun ing neraka. Mendak sigra anganjali tuwin angranu pada. Tanpa antara kekalinya kekanten asta tumuju wonten ing bangsal manis pratandha yen to Sinarindra kepareng kembul bojana Andrawina. Ing abdi sangya para pengrawit tuwin waranggana tanggap saswita mila nulya tata-tata. Nedya ngestakaken dawuh dalem ingkang sinuwun. Ingkang tebih ketingal nulya nyaket yen sinawang saing katebian persasat kaya nggarebeg
Arawuhipun Sinarendra sarengan ingkang garwa sinajan sawetawis para abdi dalem ingkang kedah rumeksa katentreman menapa katentreman saklebeting kedaton uga kepareng anyaket miwah saklebetipun anyaket nggadahi pemanggih mbok bilih Sri Narendra nedya paring dawuh perkawis ingkang wigati. Sri Narendra kepareng mubeng jagat paribasanipun. Sak boten-botenipun menawi wonten dawuh ingkang wigati tuwin sedaya para abdi ingkang kapitados rumeksa kayuwananipun Sinarendra dipun keparengaken derek mila sak kelangkung bingah raos sing manah mila sedaya sami ketingal tata-tata mbok menawa sak wanci-wanci ingkang sinuwun kepareng-paring dawuh supaya diderekke nggone nedya mubeng Nuswantara.